wabarakatuh. Kula arep presentasiaken pidato non formal. Pembuka, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun Bapak lan Ibu guru kepala sekolah ingkang kinurmatan, tamu undangan Bapak lan Ibu guru saha karyawan ingkang kula hormati, lan adik-adik kelas tuwin rencang-rencang ingkang kula tresnani. Puji syukur konjuk wonten ing ngarsanipun Gusti Allah ingkang Maha Asih, awit ing wekdal menika kita sedaya taksih pinaringan rahmat saengga ing wekdal menika kita saged makempal kanthi pinaringan karaharjan. Kula minangka wakil saking siswa kelas 11 ngaturaken angunging panuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Ibu guru, awit saking sih katresnan anggenipun gulawentah dumateng kula sekanca, saengga saged ngrampungaken kewajiban anggen kula sekanca ngangsu kawruh wonten ing pawitan menika. Kula sekanca naming saged memuji mugi-mugi sedaya amal lan kesaenan Bapak Ibu guru pikantuk pinwelas saking Gusti Allah ingkang Maha Agung, saha tansah pinaringan kasarasan, kawilujengan lan katentraman saengga saged gulawentah dhateng adik-adik sedaya ngantos dumugi paripurna kanthi biji ingkang maremaken. Boten kesupen kala sekanca ugi nyuwun pangapunten awit kula sekanca asring damel Bapak Ibu duka lan kuciwa awit saking atur saha saolah bahwa kula sekanca ingkang boten marani penggalih panjenengan sedaya. Dumateng Bapak lan Ibu guru lan adik-adik sedaya, sepisan malih kula ndedonga mugi tansah pinaringan rahmat saha barokahing Gusti Allah. Amin ya rabbal alamin. Wasana cekap semanten atur kula menawi kathah kelapetan atur saha salah bahwa ingkang boten marani penggalih. Kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.